Kakekmu meteng neh. Iki kudu sinden kok. Lah, Ketoke gapura sing wedi-wedi ngono kae malah. Apa gapura? Gapura sing selamat datang. Sukino ndi Sukino? Ngapa tekan-tekan arep nyumbang ya sok mbenek lahiran ya ora urung karo nyumbang lho, kok. Aku apa ora ya? tok sumbange ora apa-apa kok le nyuguh ramurwat beritamu tekan kono-kono kok le. Ora kok le ya Pak Seno kaya geragas men. Ora geragas pancen kebutuhan kok. Kebutuhan. Jenengan doyan iki to, Pak? Kowe kok ya percaya ki kowe iki nalar ora? Lah iki ya mlentong tenan lho wetenge. Mlentong dengkulmu mlocot kowe. Mbok menawa dadi tenan. Ora mbok menawa wis kejadian kok ndak mbok menawa. Wong rasa berburu sangka Ya nyoto. nek le melakukan paling iya, tapi kuine lho. Ora ana sinden tak bandem cepolo ndase kowe. Ya kan kula ora ngerti ya, Mak. Sapa ngerti tenanan ya. Ora iso. Kowe malah ngomong nek melakukan mesti iya ngono Iya, kuwi. kek ya le nglakoni nang endi ngono lho. Wis sak karepku kok. Ora kurang dalan. Yo liwat ngendi jal? Sir padha irenge sir padha senenge kok sing Oh penting. nek karo Pak Seno liwat ngendi? iki ora. Jawab. Yo tekone nindake kok tekon karo aku. Monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri katuran jumeneng. Mbak Mimin saking bintang ki nek lagi naik daun luar biasa no sing meresani nganti kaya ngene. Iya, nganti tumplak-blak. Monggo jane nek arep ndelok banci cukup neng Malioboro wae oke. Ya benten-benten kok ya. Kira beda bancine iki. Aku kira hitungane suwandene iki rada dadakan lho, Nduk. Blendis. Heeh. Rada dadakan. Biasanya kurang setengah tahun, kurang piro. Iki Iya. jane dina iki ya ora iso aku. Lah kok iso Ning ndene? kersane bapak-bapak panitia kejaba iki wayangan, iki arep goleke jodoh kanggo Pak Lurah. Pak Lurah iki Pak Lurah Joko. durung krono. Lah sing diajab dadi bojone iki Lah sapa? iki karepe panitia disuwanke loro, siji ayu, cilik ning rodok kunting. Nah, kunting. utawa tuwa sithik ning sabar gemati karo wong lanang. Lah monggo pilih ayu ning ngancap utawa tuwa sithik ning gemati Pak Lurah monggo ingkang mratitisaken kira-kira pilih sing Monggo Pak, endi. Mang pilih salah setunggal ning mboten saged digunakke niki. Ya piye carane kok ya? Apa? Lah nek Pak Lurah kok ora dhewe apa ora kaya wong rondo malah. Apa? Tak tok tak tok. Ning matur nuwun lho Pak Lurah ki nek rawake dhewe ora kersa kok malah arep diundur kok sirene nek dhewe ra iso. Sembah nuwun Pak Lurah benjing badhe nyawung malih. Nggih. Mugi-mugi ya dongane sing apik ya, Nduk. Mugi-mugi Pak Lurah ing taun ngajeng saged kasengkuyung dening para warga ngemban amanah malih. Amin. Saya yakin semua baik tapi masyarakat dadi pirsa mana yang terbaik kagem rakyatipun. Betul. Saya Lek. Sampeyan mun tau ditimbali teng Kelurahan Sidorejo derek. Sidorejo dereng. Dereng. Kok katemben sepisan menika mongko saparan kok ndak taun to nika. Nggih. Oh nganu kelurahane kok. Kelurahanipun Sidorejo dereng. Amin Desa nek dereng. Pak Lurah dados malih beres mboten sakuwate. Amin. Nah, Pak niki Nyicil ayem Le. donga le Pak niki donga lho jenengan niat mawon pun dicatet malaikat lho. Lagek niat apa meneh taun ngarep diadilet seminggu golek jadwale Pak Seno karo Mimin sing selo kapan wis saya donya akhirat. Kok gur Pak Seno karo sampean tok iki lho, Lah, kok piye? liyane ra kanggo. Lah iki ra dikanthi Pak Seno. Oh, ngono. Maksud padune nek maksud tertentu. Aku arep munggah nangis lho. Lah ngapa? Pak Seno ngedum melut Lah kok nangis? Lah kok kowe iki nangis ngopo? karo tek kowe gedhe welute. Aduh Min. Pusing Tekmu. Pak Seno ketoke ngedum nyenengke kono. Dalam hati onyo, beliau berbudi bawa laksana welut didumke sinden-sinden. Piyaine lomo. Di satu sisi nyenengke sinden, ning di satu sisi menyakiti hati. Dadi nek gede-gede Mbok yongko ngono, nek aku wis oncat ngono didumke ra apa-apa ngono, sajak ngino banget ngono aku. Dekmu ki ben rada apik ngono to, Lek. Apa ya diwedhaki Pedak ana terus digoreng.
Tenan ra mrunsut. Ning yo kabeh mau paringe Gusti Allah nduk, rasah ngersula. Rung mesti nek cilik ki rapungsi, rung mesti nek gedhe ki rusa. Gaweane kuwi lho. Cara mana kok rezeki lho. Rung mesti rezeki akeh, duit akeh ki berkah. Ning sithik murakapi akeh lho. Lho carane ngono ki lho. Enggak tahu aku. Nggih. Nggih Pak Seno. Leres sampeyan niku jan iso menarik perhatian. Kula bangga lho, kula seneng lho. Matur nuwun lho Pak Seno. Lho tenan ing ngatasé panjenengan menika mbiyen do disingkiri masyarakat sakniki akeh banget sing butuhke karo sampeyan. Saploke dikukup Pak Seno ki jan tenan. Saiki golek jadwalku selo angel banget tok. Aku ora ono acarae gak acara dhewe kok. Lah niki ki teng desa. Teng desa niku asal julukan pelayat teladan. Pelayat teladan. Dadi nek ra nek wong mati niku golek layatan. Lho, wajib lho niku. Wajib lho. Golek nyumbang layat, jagong, tilian kuwi srawunge wong desa. Soalnya arep ngepenke dina mlawa mesti padha repote. Dadi nek wong desa ki aja lali 3 S kae ya, Lek. 3 S. Sambang, sambung, serawung. Dene ngerti lek ngandani aku ya cementel dadak masalah iki. Wong sing jeneng Mbak Mimin saking pengine ngabdi ning desa ya ana wong tuwa lagi watuke. Le mati nggih napa, Mbak? Lah wong mbah kuwi lho agak masuk angin 3 dina. Mbah mati ya mati ning ndok sertifikat ning ndi ya. Ya ora. Ora nek ki ora bakune aja nganti kaya ngono. Lah wong Heeh ya ora apa-apa. Nggih mboten. Rezeki kuwi nyun sewu ya. Ana sing diarani rezeki manfaat. Manfaat ki nek digunakake sak apik-apike. Ning ana sing rezeki maksiat. Kuwi sing piye? Sing kanthi etuke kanthi colong jupuk, ing adol awak lan sak pitur ki rezeki maksiat. Lho, ning ana rezeki sing marake paribasane kaya rezeki warisan kok Pak jenenge? Daredah. Lah daredah lan sak pitu kudu diati-ati. Kula nek iso golek pangan kuwi saka kringete dhewe. Luwih ayem ning ati ya, Lek. Aku wis sampean golek pangan kok saka kringete wong liya. Hatekno nek ra kringet ya kurang heeh. Ayo ngaku ra. Ayo. Nganti ora jungket-jungket, Pak. Saiki ya wis kurang. Nyarane kok ke anake. Anake dengkul. Lho Sukino 3 sasi 5 dina isan. Lah Sukino ususe metu kabeh. Ora, aku kok dadi suwe-suwe kuwatir to. Kuwatir pripun? Apa wetenge saya gedhe tenan ya. Niki mboten busung keket lho niki pancen panjenengan. Ya mangsok kala-kala mang tiliki to, Pak. Sok nek lahir men gampang. Kowe mudeng ra? Piye? 3 bulan terakhir wong lanang ki aja nganti niliki wong wedok. Heeh. Marahe kan urung nemplek nang nggon rahim janine kuwi. 3 bulan pertama. Heeh, 3 bulan pertama. Ning nek 3 bulan lah terakhir. ke sana malah dikerepi. Seminggu ping 3 apa? Sok men rasa sesar. Lho kuwi ilmu kedokteran lho aja dianggap nek mimin ki saru aja. Nek kowe rasa ditiliki, nek sing meteng kowe suntak ioli engko ra iso licin. Baku ning sedya ndonga, Nduk. Nggih. Iki saparan kuagon ki. Heeh. Disik-sik warga kene rak mayoritas gawe gendeng kalau boto. Jenenge wong nyambut gawe ki rak sare sukine mesti ya sok kadang kala ana alangan. Mula slametan, donga men paringi sehat, lancar lumintu. Karo penyanipun para-para punggawa ya Pak Dukuh, Pak Lurah lan sak piturute iki terus dionoke tradisi saparan. Dadi ana kira budaya, pandonga, donga bebarengan lintas agama lan sak piturute. Jadi ini menjadi agenda tahunan. Saparan nek koyo ning Klaten kae ana sebarapem, Jatinom kaya gamping kae ana bekakak je Pak, lah lan sak iki yo job niku nggih gadah. Wonten nggih. Rebo pungkasan niku, Rebo pungkasan. Anu, apa jenenge iki? Lemper gedhe dhewe. Oh, lemper. Wah, sampean nek weruh lemper niku mbok ora gelem mulih saka kono. Mbok kala-kala dijak pae kula. Wong wis duwe kok dadak. Ning Pak wujude iki mau kabeh ora ana liya mung wujud tanda syukur marang Allah Subhanahu wa taala. Wis panerangan kesehatan, kenikmatan yang luar biasa, masyarakat le golek pangupa jiwa diparingi lumintu berkah lan barokah. Kanthi wujud kene iki seremonial ngene iki. Iki wujude adat budaya ya kan tetep kudu diuri-uri. Nggih, dongane lumintu sok taun ngarep ditimbali malih. Didongake gendenge laris, botone laris. Laris. Aku kelingan kowe jaman dhisik iki, Lek. Napa? Nek
Kowe nyitak boto kan nyitak-edak lendut ngono kan. Oh, pas bulanan pri aku dadi Bulanan wong nyitak-edak lendut kok bulanan. Ya nak, iki akeh pamundutan, ndongake, nyanyi-nyanyi. Dipun aturaken mbaka setunggal. Nggih, pamundutan ingkang mlebet menika ya wonten susulan saking Mas Nur Cahyo, ketua Bapak Sudarsono. Nggih. Adike Pak Dukuh Sukiman. Oh iya. Pak Sukiman wis jagongan karo aku. Aduh, Sukiman dan Sukimin. Lah ya aku ya ngomong, Pak Dukuh paring asma sinten? Anu, kula Sukiman ngono ki. Aku langsung iki tenanan apa ora? Nyon sewu paring asma, kula Sukiman. Oh ya cocok ketemu Mbak Yune ya. Mbak Yune Pak D. Pak D Sembah nyuwun Mbake. Monggo dipun aturaken Mbak Apri lumiyin. Ya, ki saka Pak, pokoke durutke ya. Ki saka Pak Haji Saidi. Oh iya. Pak Saidi. Samping gunung. Ketoke sampeyan niku ajeng dunggahke derajat ini. Kalian Pak Mboten Saidi. mung dadi bintang tamu ning wayang. Niki Nggih. ketoke arep didadekke bintang tamu teng anu napa? Napa? Teng musik niki mergo niki pepunden kula Mas Jaduk Ferianto we rawuh meresani niki. Putrane Suwargi Pak Bagong Sudiarjo. Mas Jaduk ya rawuh. Jaduk kok Jaduk? Lah nggih, Mas Jaduk Ferianto rawuh. Penyanyipun Gusti Yudanegara ugi kepareng rawuh. Yudane ngrat. Lah yo kleru sithik njenengan iki lho. Hukum gantung. Lah kula iki bar kepanggih kok. Kula bar kepanggih ten cangkringan, nduk mimin ditlateni ya lek nyambut ke nggih Gusti, kula ngoten niku. Oh lah ora nyono nek Gusti Yuda saiki ya seneng banji. Mboten ditlateni ya nduk lho. Menika pemimpin ora bedak-bedakake rakyate nggih ngaten menika. Kok ora nek kaya mimin disingkang-singkang. Sing ati-ati ya nduk dijaga dirine nggih Gusti apa ya. Gusti ora nduk ngono ki. Sing ati-ati ya Min ngono. Lho, kula kan Gusti iki tau ngalem Mbak Apri kok. Wah, nika sing siji sing cilik nika ayu tenan nggih Mas. Nggih nika. Karo kowe ora kalian kula, Kang Mas. Nika sing siji kok kaya biawak. Ora mungkin. Gusti Yuda ngantek ngendika kaya ngono dene ora entrane panjenengan. Ora mungkin ra tekan penggalihe Gusti Yuda ngendika kaya ngono. Domonge ora percaya. Ora mungkin kok tak klarifikasi. Ampun kondurian Gusti. Mengke kula klarifikasi. Iki entane Senono Graham napa saking panjenengan? Pak Seno niku mancing banci nesu to dadan malah. Ora soalnya aku ora percaya nek Gusti ra mungkin ngendika kaya ngono. Niki panjenengan kok kan rengkek kok. Apa? Ngento-ento wong wis ayem tentrem masyarakat kok wis ayem tentrem gumyak rukun guyupe kaya ngeten kok ajeng mang pisah-pisah pecah belah. Ora pecah belah. DVD Emperor panjenengan mengadu domba. Jangan ajeng adu kula kalih Gusti Yuda. Sesuk sampean mboten usah kuwatir. Sampean sok bakal tak Ya kuwatir kok ora kuwatir. Tak tuke aja kuwatir. Ha nggih sampean gelem ngosongi tanggal 10 Suro niku panjenengan mesti wayangan. Beliau niku. Oh nggih. Ha iso tak aturke. Anu dados bintang tamu. Nggih anu Gusti biyen bintang tamune Mimin Apri. Nggih. Wah nek pendopo kula kok ketekan banci niku pripun. Lah pripun ta jenengan ku jare ngusulke kok malah mboten napa-napa mengke mboten saken Bali terus jodohke. Jan ngendika iki kena nggo tolak balak ngoten. Ora sampeyan dijodohke jarane kok. Jaran ki lek mang apa? Nyun sewu. Tembung sak klimah penyiar menika naton lho. Sak elek-eleke menungso ki jodone ya karo menungso. Sak elek-eleke menungso. Lah nek Nek menungso karo kewan iku wis nyalahi aturan to. Lah sing muni biawak mau sapa sing ngendika biawak? Lah panjenengan wae? Oh, udah aku. Nyun sewu. Kok ngendika aku jodohke jaran terus mau menika saking Gusti Yuda sedaya. Gusti mboten cah kondur mengke diselesaikan padha padange ten Lah kok kowe iki lanyu-lanyu lho kowe. Yo lho. Jenenge sapa sing ngantek mendem masalah ngantek wayu dina? Kuwi ora apik. Heeh to. Medhotke pas lho. Mula bengi iki rampung ora rampung Gusti Yuda ampun kondur kenteni Dedek Mimin rumiyin. Waduh. Anu diselesaikan ngono lho. Kok dadak diselesaikan kowe iki rasa nesu. Karo jaran kowe iki wis alhamdulillah sanek sing gelem. Lah nek wong iki kok Anu Gusti mangke dipun klarifikasi musyawarah untuk mufakat demi kebaikan. Ngaten kok yo kula ndadek pripun kalih Gusti Yuda to ora yo mosok Gusti Yuda ngoten. Aduh. Gusti mangke anu nggih mentel men ngono.
Sampun jagong piyayinipun halus sanget kok Oh, menika Gusti nggih. Yudha nggih. Matur sembah nuwun. Duk nalika wonten cangkringan sampun nuweni kula, sak menika nuweni kula malih. Wis tau ditiliki to? Sampun. Wah. Sampun, Cik. Nekat tenan saiki. Ditiliki niku tegese mboten aduh. Piye le nyambut gawe Mimin karo Seno ki Nah. piye? Chemistry-ne tok apa ora? Nek nilai panjenengane mesti sok lapor aku. Tenan. Nek nilai saestu lho, nek Gusti nilai saestu mesti lapor aku. Lapor. Mriki Mas tak andani. Nggih. Pripun Gusti? Jebul mung kaya pentil. Pangsung mesti arahe kok ngono terus. Pentil. Mbok arahe mboten kok mriku terus. Nyun sewu le Gusti, namung sesendonan sak wetawis mangke dipun selesaikan kanthi sae-sae nggih. Jenenge kaya ngono. Ayo Mbak Apri dicape gunungke Oh, Mbak. caping gunung. Wis rasa nesu saiki kowe jenggleng. Kok sik tak bidang sik, Pri. Mula aja kakean nesu. Mripatku ki pertur dok lamur ya, Pri. Tok kon nganggo jarik teruntum kok nganggo iki mula kok beda gak iki dedel duel kok ngene aku. Walah, mripatku wae aku tanggo kok wis ngurak-marik. Jane ya meh padha ora apa-apa. Kowe jane apik ra nggo apa-apa. Aku ora nggo apa malah peni kae kok. Ayo nak. Saben bengi nyawa Ko kok ra munggul lho, Lek? Kok sik diweling aja polahe banter-banter. Diweling sesuk arep disuwunke kekancingan no kraton no nduk iki. Kuwi ki apa to isine? Ya putra turune anu Mas Seno iki sok arep disuwunke kekancingan ning kraton ngene nanti. Aduh, iki Dadi sing ati-ati wong rak mlebu pakem kowe sesuk ra. Lho, wong wedok ki rak madrasah pertama kagem putra turune besok. Iya, pancen Dadi bener. madrasah ki ora mulai lahir, sejak dalam kandungan didengarkan gending-gending klasik. Irama klasik wong tua mbokne maligine omong aja kasar pamrih anake men ra turun kasar ngibadah ditekuni sok lahir men prucut men ngerti diajari ngaji ya iso diajari ibadah Wis tak ajar akoni. sing apik Wis tak akoni kok Pri wis ra apa-apa. Saestu. Oh iya pancen kuwi sing nang wetenge Apri anu Mimin ki anakku. Lho. Ning ora ujar ora kaul disekseni piyai semene. Metu bayi ceprot tak pacul ndase. Mane-mane kan sampun kirim rasukan kagem putra panjenengan As ora usah cerewet. Mula sampun mula kirim kowe saking ndonga luar negeri saking Hongkong Taiwan. nek metune bayi rak arti pacul. Mula iki muga-muga isine ya biawak kuwi mau. Ora apa-apa ya nduk tulis ompene Sukino. Sukino lho. Bapakmu nang Kok Sukino iki sapa? Jare Sukimin Seno. Dadi Sukino ki jenenge sok anake kuwi. Tenan ya Pri aku nek kon pring dilincipi ra gelem ya. Mbak Mimin kabare Sukino pripun? Piyai WA ngono kuwi ning nggon IG ya ngono kuwi. Kabare Sukino pripun nggih sehat senajan to bapake durung gelem mengakoni Rodok jejak-jejak dibuka ngono. umum aku yang mboten napa pancen wong wedok ki nggon salah ra apa-apa. Wong lanang ki ngadeg pulih nek wong wedok ninggal tatu. Iya aku ya ra apa-apa aku ya. Neng Sukino ki ya nganggo jejak-jejak ora. Ya nganggo jejak-jejak sok jejak iri ana rene aku ya ora apa-apa. Ketoke bocahe aktif kok nduk aktif kaya bapakne kok. Iki Bapakne kan ya tregal-tregel ya ora apa-apa. Bose. Taruna nguli bapak kok. ketoke sing ngobahki Sukino ki udu sing nang weteng Lah, kok. ndi? Ngisore. Sing ngandut ki aku apa kowe kok sing ngrasake, ora Lah, kowe apa-apa. ketoke sing rewel sing kuwi kok udu. Wong tekune bakale tekan, wong sabar bakale subur ora apa-apa to, Le. Ning ya polah tenan to, Le. Olah, tekan kelek bareng kene kok nang saking ganas kandungan iki bapakne wis nyekel wayang lho, polahe bapakne ra trengginas to, sabetane elok bapakne. Anake ra mesti ngungkuli to. Oh, sik kandungan ki nang kene kok iso tekan. Nengno wae kelek. ana banjir tak tapuki sandal cangkem. Iki sing jejak Wis tekan meneng kowe kelek. melu ndonga wae lancar. Kowe lancar. Lan- Sok aku le selapanan 7 dina 7 bengi kok. Bapakne mung tak nyekseni ragat dhewe aku nek ra ngono. Ragat dhewe. Padake kanca Ora dalan usah siji. kuwatir, sesuk tak
nek sampean gak mesti normal kangelan. Nggih. Tak pesenke dokter Cesar. Nggih tur wegah ngrasake lara Wis, kok. le Pati nyigar- rasa, pati rasa. Le nyigar ora ngene, ning sekondas ngene. Tak pati rasa kok nduk, aja ngrasake lara. Ayo jenggleng. Yen memajak. Nyambut gawe sik bunda yon. Men Lho, nek wong hamil gelem nyambut gawe iki anake sehat berkas lho. Sesuk nek nyeluk bunda lho. Kah aku nek ibu. Anake Sukimen karo Sena nyeluk ibu. Lah Isin napa? bunda. Lagi bunda. Heeh. Anu bunda tak Nek nyambut Isra gawe. Gode sik. tak dongke. Bunda, aja bunda, bundasmu. Ngono. Wis ora apa-apa. Sabar ya Bundasu. Sabar ya tole wong ra apa-apa. Wong wis ra apa-apa, wis men ra apa-apa. Buah kesabaran menika nake dadosipun putra ingkang utama sih. Iyalah. Bis. Warga mriki ki nanggap wong edan ora. Ayo bacotke. Yen memajak. Aduh. Ngapa? Kek piye anak piye Sukina ngapa? Mbok sabar sik bunda nyambut gawe karo tengah jam wis sabar ya Allah pancen ngene iki pancen bocah angel-angele kok ya iki bejor ora ngidam apa nek ngidam njaluk ketemu bapakne nek bapakne gelem ngakoni ra ya wirang sak desa Lah bapakne nah wis di depan mata no kok piye to kowe iki? men pengakuan dhewe aja nganti Lah wis diakoni nek anakmu karo Lah nek dipetel arep dipacul ya maniman paribasan wong tuwa wirang isin nggo mulyake anak direwangi bebodro diwirangi paribasan dipoyoki wong diceng-cenggring wong nggo gedhekke anak terus saiki nek bapakne ra ngakoni ora apa-apa Gusti Allah ra darah sare wis menak lah kuwi sewu dalan bapakne Pak Seno tenan ora ketoke karo kono ning kok ketoke iki lho kok ketoke anu Wong biyen wong akeh kok ya ketoke. ning lo trenane menang jenengan kok sing paling anu bergas dhewe Pak Seno. ketoke nduk heeh Berarti sopire truk kae ora piye-piye. ora kae agek kula nuwun tok langsung mulih kok anu dodok lawang kan aku ra ning omah ngono lho langsung mulih ayo bacotke ndak kelangan Yen memajang hamangkara janar kuning kok kulino olahraga ora men sanaen corpore sano di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat ya dole wong olahraga ora apa-apa esuk muga-muga nek meteng gedhe ka malah kulino jalan sehat nek esuk iya kok mlakumu rada mekakeh ngene lek lah wis bukaan 8 langsung bukaan 8 kembang wae wetan ngapa tak songgone sik ya Allah Kusik nunggu sik bapakmu urung gelem ngakoni ra apa-apa guna ora nggo det ngono Mas ora sinkron pidak jempol karo juragane lah piye to apa citan apik ayo neh sapa kowe digeguyu kowe isin nek suaramu pamormu kalah karo suaraku kowe do isin kamu ketakutan karo orang lain lebih menjilo apa kowe do srek atimu apa nek wong meteng ki gorawane kudu ring-ringan ta le emosi oh innallaha nah ma'asabir mbok ya sing sabar kowe aja kakak nesu kok ndak susune nawoni kowe pancene swayahe anu disedotke kok nah iku ben rada ben seger lho ben rada lho aku seger kan wanita karir ben rada seger ben rada padha lah piye bapakne ndung tangan mekem kok malah Kang Mas Asra.
Ketoke sok adi. Kagem cara menapa lho kula menika budidaya panjenengan menika kersa ngakeni putra panjenengan. Sampeyan ki jane le meteng ki ora mergo tak kapak-kapake. Wong tak ombeni obat kok meteng. Obat napa? Plikita. Aduh, pil kita. Oh, pil kita. Kok beli kita? Pak Seno ki lho. Beli kita kira ndek kanca to, Pel. Lah nggih, anu pil kita niku ndek kanca. Pel anu. Beli kita ndek kanca. Anu, pil kita duwe kanca ning daerah Jawa Timur. Apa? Plikipu. Kuwi plikipu ki panganan. Panganan sing kaya tonto. Onde-onde. Oh, dikoki wijen kan ning Jawa Timur jenenge plikipu. Plikipu. Kang Mas. Nang ngarepe mataku kok ya meso anu lho weanan karo liyane lho, mbok jaga rasane wong wedok. Iki ki pamundutan lagu kok ya. Kula wase. Ora. Mesti ada yang dirahasiakan lho. Ayo bacot no Ismen. Aku nggak mau mengganggu rumah tangga kalian. Bapak ini tole men agak ngono biar dengan kesenangannya bae. Agak seneng nonton film Jepang kok. Karepku nonton ya ora apa-apa wong HP iki lho barang becek iki sing ala, iki sing utama, iki sing ora piguna. Tinggal kita memilih. Nonton film Jepang ora apa-apa ndek mbok ora ahu-ahu ora yo ganggu liyane. Nek ngono kuwi nonton lho nganggo netrane dhewe. Ngono kuwi ya nganggo dedek nek agak sari rak yo keganggu. Kang Mas. Men. Jan. Pacitan. Nek ra sida nyuwara ya pacitan. Wis bacot nanduk, enggak apa-apa. Kang Mas durung renono aku nyuwara saiki. Rada engkongko. Rek iki ngaten to Kang Mas, mangke nggih. Prek. Sarmi Rumangsaku kok Piai Kewagon kok seneng do diapusi. Diapusi pripun? Bayar larang diapusi ming delok banci megal-megal bokong sambungane kok senenge aja. Aku iki bokonge ming kain kabeh ku nek ditabok empok ngono kuwi. Aku cukimen. Pokoknya mriki anduk sing semerpel kan. Nek ana kuwi lho asli. Asli dami. Dami apa? Damen iki lho pakan sapi lho. Panas udian. Panas le. Ke Parian ra. Sampeyan Mangke sakno pariane Mas. Sarian nganten parian. Aku kisruh mergo dikira ngetengi banci iki lho. Pikir aku dadi kisruh malah. Tuku sagon karo sukun warga kwagon tansah rukun. Amin. Welek Saiki Dedek Mimin lebih berbobot. piye? Klambi jambon. Mbok suarane sik wedok. Klambi jambon. Ya ora sah dicekok. Ya sakarepku toh teknike dhewe-dhewe kok. Iya kok. Nek kaya Elisa kan meh kaya Bu Kesi. Lah kan dhewe Nyi Candra Lukita. Oh. Lha kuwi sing mampu negara. Ora Ni Candra Lukita. Apa? Candra apa? Kucing. Klambi jambon. Terus Meraati. terus Warga kwagon murah rezeki. amin. Dadi rezeki ra mung dhuwit, tangga teparo kang guyub rukun ya rezeki, putra kang soleh-solehkah ya rezeki, pemerintah kang adil lan bijaksana ya rezeki. Lho, bojo kang setya ya rezeki. Coba nek kayamu 500 juta ben sasi ning anakmu telu iki merusal kabeh. Akal kabeh. Bojomu ora tau mulih. Lho, ora rukun tangga malah Grantes ya, nyecenggring ati. Lho dadi Pak Seno ki pomo wayangane laris, cerak mimin wonge bekti ngono ya rezeki. Kok ngono kok ati sing kiri. Ra mung dhuwit.
Duit kan arah iso ngecake lho ora kleru. Ning aku iso daringan golek pangan dhewe, ora mentekleke wong lanang, ora mau ngatung. Wonder Woman wanita karir. Ora disingkang, golek sing kaya apa? Nah, ya golek sing iso digunakake no. Kepit kelek. Aku dek kapan kae dingenekne iki ya tenan. Lek kuturu ora nyenyak lho, girab-girab. Oh. Anu pengen kepanggih kalian kula. Oh, anggere. Nek sare mboten nyenyak, pengen kepanggih kalian Dedek. Mboten anggere rem sidile ngono kuwi 5 menit wis kaya diparani sing kae lho. Entak tong entang. Wara-wara ambiar gragap. Mbak Wik ta, sedulurku Malioboro. Sehat ya Mbak Wik. Panas sedan aling-aling ceping gunung. Yo, kanca-kanca ya. Misowa caping gunung. Ayo Lek. Nadian. Ya. Nadian. Wah, apik. Mboten sah dipamerke nek gelem ngakoni aku ora sah dialem. Aku mau butuh pengakuan. Oh iya, ya wis nek ora gelem dipamerke ya ora. Butuh pengakuan. Ya wis gek nyuara wis engko. Dipancing nggo swara no kok. Nadian. Kok gak edan tenan. Saka kaduan kaya bayi wedhus. Cempe. Gregel kok. Gregel kok kaya wong mengi ngono malah. Anu suaraku ulem kok ora nek kaya si Agnes ki rak power aku ulem, rada tipis ning tibane gong ki bener ngono lho. Ora nyandak ilmumu. Ora nyandak. Etnomusikamu ora nyandak. Etnomusika Tipis, ngene Mimin ki tipis. Tipis tur jemek. Ya. Musikalitasmu jongkok. Kowe iki disanggah karo si Anting. Musikalitas ando. Apa langsing? Lho kowe tekoni kok cah sekolah ora mudeng malah piye. Salam kagem Rama nggih wong ayu. Heeh, sok men dadi cengkok kaya Budi Mimin, Pak. Ngono ya matur Bapak ya. Rasa isin. Contoh sing apik ora apa-apa. Nadian wadon sarta Dadi lanang iki piye? Lanang Ya dirampungke. Hinumane banyu Dewe-dewe karakter kok ciri khas lho. Wong apik kok kan sing ciri khas ki sing justru iso mumbul lho. Iki nek tenan nek disajekke nang nggon prasmanan manten ngono, kembang ngono. Hinumane banyu. Nah, sing jagung langsung bandemi piring. Selirane dibenten-benten jenengan ora seneng rung mesti piyai wagon ra seneng. Selirane dhewe-dhewe. Agek kembar identike beda watake kok senengane underestimate. Ya sing sabar ngono kok. Aku nek wong ngono kuwi cara underestimate karo wong liya ngono kok ketok iki seolah-olah dirinya paling benar orang lain salah kleru gede. Iya iyalah. Ndak boleh kayak gitu. Kita mengajarkan kesetaraan. Aku yang punya hak sama di mata hukum dan pemerintahan karo kok sajak sia-sia. Nangis meneh. Kowe iki pede jarike pada jebol. Jadi kesusu pri. Lanang inumane banyu aki. Dukani lho karo Mbah Gesang. Dadi ora kena ngono. Ora kena, aja ngawah. Sing bener Banyu bening. ya. Oleh Sukino. Yang mergo banyu bening lho. Ora. Bilane tak paham. Sukimen hari ini kok horor banget toh. Ya Allah nyen pangapunten Gusti Allah lambe kula kok rada rusak dalu niki bedhek-bedhek pengen nyenengke warga kuwakon. Asine kula wonge yutun, aku ngomong kasar ra gelem, ngomong saru, ngomong trocohi paribasan aku antipati. Kowe luwung nindakake. Luwung nindakake nek aku mangane ngomong. Ger ngomong padha-padha le dosa kok le. Ning nindakake karuane ngrasake. Ayo bacot kene.
Ya, mangga. Melo. Dek jaman perjuangan jar kelingan anak tak upeni ning saiki ana ngendi Yo. Jarene wis mana asih sing digadang asik ngapa nesu meneh kok gur kakak nesu lho kowe iki Lungguh. ngapa Nek iki kowe ra semelu cangkut paut. Ah, ya Kowe ra wis. tak salahke. Lungguh wong ayu. piye Papah diam. Kanca-kanca warga laras ingkang kinurmatan. Bicara seni adalah bicara soal keindahan. Iki gamelane loke kaya ngene, sound system hebate kaya ngene, lighting hebate kaya ngene. Kok kamu rusak dengan cara yang seperti itu? Kira-kira patut apa ora kaya ngono ki? Aduh. Nek kira-kira juraganmu kira gelem ngandani aku wan nataki. Lho kok sik kok aku kok katut-katut kowe iki ngapa? Pak Senon meneng Lah ae lho. penjen ora tegas kok. Lho sing nabuk kanca-kanca kok aku ora Sampai ngerti menika hebat reptanipun Mbah Gesang. Bener. Nek dituthuk kaya ngono mau ki patut apa ora? Layak apa ora? Lho tergantung penyanyine. Lah. Wis saiki apik-apikan Aten, Lek. Bangane nganggo padudon kowe ngendika karo kanca-kanca ki jek gurnan ora kanggonan kowe ngono. Nek iki mau tabuhan ora kaya jlek. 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 Ya. Mirip Hadro. Hadro untuk lagu Hadro. Dadi porsine wis dhewe. Hadro hebat dengan ketukan Hadro. Iki gamelan nganggo cara gamelan, Mas. Larasan gamelan, Mas. Sindane wis endahe kaya ngono kok rusak dengan kemasan yang seperti itu. Ora sinkron, Mas. Gek ditari. Pakliran sing hebat kono kok rusak. Mong kaya ngono. Karepmu kowe mirang-mirangke aku. Kewirangan dhewe kowe le. Banget. Iya to iki. Ayo, tekniknya nek teknik keroncong kan layback, ana layback rada membelakangi. Iki engko alus ning aja layback. Oh, Alus berarti ning aja layback. Lirih. Lah, Lirih. lirih. Dadi enak dirasa. Seni itu bicara keindahan, camkan itu. Mangga kanca-kanca, ayo tole mantri nyebut gawe. Wanen lho kowe. Nah. Kok tole. Iya. Seger ngono. Ayo Neng gunung tak cadongi sego jago yen mendung tak silih micek maneh. Kleru meneh apa ora? Wis penak. nyuwun sewu kadang warga laras sing akeh normatan. Salah meneh. Kuwi ngono jenenge ora lirih. Kowe kaya budek-budeke aku. Omongmu dhewe jare layback rada membelakangi. Rada banter. Telat. Tekniknya staccato. Lho, iki pun dilenggahi Mas Jaduk Ferianto lho. Nah. Teknik staccato. Tek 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 on tempo. Oh. Staccato. Wah. Ndak pada kono Mas Jaduk lho. Ndak Dadi hancur. iringane- Nek kira-kira ora mampu tek, pecat tek. mawon, pecat. Ganti sing wong tuwajuh ora sing wong kaya ngene. Lah pangkatmu ki apa, Dek? Anu nyiseno. Nyisih nek kowe ki ora. Pak Seno kira mau wayang. tenan lah. Pak
Seno rak mung mayang, sing ngitung duit kan aku, bendaharane. Kowe Ora butuh nyambut gawe tok. Nyiseno kok ya. Ya iya, dhek ngitung duit rumakane kirek. Ayo Mas, teknik setengah itu. Sing piye karepe? Neng gunung. Tak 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 ngono to. Ya. Neng gunung tak kadongi sego jagung. Yen mendung tak tisi kabeh gunung. Piye-piye kok sarwa ora beneran ki piye kowe ki? Areng ndi? Pak Lurah, Bapak Dukuh Bapak Sukiman, Gusti Yuda, Mas Jaduk, Areng ndi? yo warga. Areng ndi? Gandeng kula pun lunas, kula tak tengok-tengok mawon. Kok tengok-tengok ngono kuwi ki garek kowe ki sing ngendika karo Anu Mas, kanca-kanca coba sing diapri piye? wae le swara Mas nek pancen kowe nyirik aku, diapri wae. Nek pisan engkas kowe engko le nyuwara aku ora rena ing penggalih ya aja takon dosamu, aku ora ndongake apa-apa, wis ngono aku ora ndongake apa. Kok ora ndongake apa? Oh, sakjane iki kanca-kanca ki ora trima. Sakjane kanca-kanca ki ora trima. Leripon. Lah aku difitnah duwe anak Robanji kuwi apa? Nek kuwi ana sing ngaten nganti Pak Seno duwe anak Romimin hancur kita. Ngono. Fitnah. Lah kuwi tenan to. Sepisan meneh penjalan ngendika fitnah. Sak sampun sedya ingkang kedadosan penjalan ngendika fitnah. Oh, wong lanang, wong lanang. Mongko kondange dalange pantes tinulat Sinudarsana. Ngudal piwulang. Dalange ngudal piwulang. Paling ora ilmune luwih setingkat luwih sithik timbangane para pamirsa para pandemen wis gegulang luwih dhisik sadurunge disampaikan. Iso sinau saka guru, iso sinau saka kedadian sehari-hari. Aku do dewangi to. Ora terima lho. Kuwi do ngomong apa terserah, iki soal keluarga, ini masalah keluarga. Ini masalah silsilah keturunan loh, Mas. Aku nek dipoyoki banci aku ora apa-apa. Dipoyoki kene dides ora apa. Iki soal keturunanku besok nek dindarani anakku war piye. Kok banget lho. Ana ning jan sukses prihatine wong wedok. Wah, nek ora wong wedok prihatin sengoron wong lanang do sukses. Banget lho. Aku nek dikritik mimin kaget panggung nesu-nesu saking kesangetan panjenengan. Alah. Wong wedok iki nek banget ora bakal mencak-mencak. Satpol PP. Ora wedi wis kula gegaruk. Wis kula gegaruk aku. Tole. Tak rewangi mbok wirang isin. Tak rewangi paribasan wong edan saupamane iki memperjuangkan hakmu, Tole. Apa genah lanang? Jagat wasesaning Bathara. Lanang wong gundule wis. Muga-muga bapakmu dijodohke dalan. Aku ora ngayap banda donyane mung butuh pengakuan ya, Tole. Sing gugu mesti pengen ngersake aku nang durung kelakon. Mesti sing gugu mesti ngersake aku durung kelakon. Etunganmu durung genah kok, Mas. Mula aja mung 50, 70. Mbok ra kakek nesu jarene. Dibacutke sing penakno. Aku suwe-suwe dadi kancamu ya wedi nek kowe ngono kuwi. Wedi ngapa? Pak Seno kula wedi, Pak. Kene tak lindungi Pak kene. Seno. Sabar. Ora aja wedi jan. Kula ajre saestu lho. Aja. Aja wedi. Mbak Yumu ki pancen kaya ngono kae. Kuwi nek dikapak-kapakne mlayu ning sedayu rasane. Nggih, matur nuwun Allah. Wis nesu meneh. Pancen dalan uripmu kudu kaya ngene lho.
Mbok menawa kanthi lancar kaya ngene besoke dadi bocah kang utama. Luhur bebutenmu. Bisa kang priya dadi priya utama. Aja dadi jaler kulino ngujo barang saler sanggon. Sabar ya, Le. Rasakan yo gak. Wis geleman dirangkul kono. Cici aku nyangkul. Sesuk menawa rombongan liya aku ora sutik aku nyangkul. Par bali ning rasa sok cantik rupamu ayu atimu resik keceren. Kowe nek isra gabung karo aku padune dolan bali ning BI to kowe. Ayo dintekke no. Aja dibalani ya, Mas. Sing penak wae nyambut gawe wong tinemong mat sinamadan. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja tiene arai keringet. Wong nyambut gawe nek ora ngetoke keringet koyo arep nampa kayane ora tekan atiku kok, Nduk. Kayak kurang greget ngono ya. Kaya madolke ngono nduk mengan. Nggih. Kaya ming ora kaya ora semangat. Mboten semangat. Nggih. Kula engko nek ra Aku omongan Apri kok. Lho sing gawe dadakan kula kok le jawab aku Apri ning Alembono. Hah? Kula gawe rambatan kula kok aku Apri kok ngoten. Lah kan wong loro sing dijak omong ki aku kok kowe kepedean. Ya apa-apa, ora apa-apa. Nesu meneh. Wis kono ora nesu monggo-monggo wis apa. Lanjut hae, Nduk. Nyat kowe wong wedok geleman kok. Lah rumangsane kowe iki ora apa piye? Ora, wis kono nyedak kono ora tak. Beda. Dipun lajeng Pak Seno. Nggih. Menika momen pesenan. Saking sinten? Saking Mbah Waono, katur Pak Duko. Iya, lelagon Sesideman. Ngaten. Menika kula ugi angsal welingan saking panitia. Nggih. Mbak menawi kersa rena ing penggalih Bapak Lurah kasuwun minggah wonten pepanggungan ngoten. Monggo kemawon mboten napa-napa. Monggo Pak Lurah mboten ngira-ngira hormat kula kasuwun minggah wonten pepanggungan Bapak. Bapak sinten asmine? Pak Is. Pak Is. Pak Is, monggo Pak.
Monggo, monggo Bapak dipun srepeki napa dipun napa kanca-kanca kecanipun Bapak kersa minggah panggung. Oh, sampun kondur. Oh, sampun kondur. Iya. Sajake nek karo Banji meteng. Ketoke wis feeling kok lek. Wis feeling nek dikerjani dhewe. Ora entuk suudon. Nggih. Lah menika kathah sangat sesideman dipun aturaken. Monggo ingkang kapiji. Monggo Mbak Apri milih sinten? Anting napa? Anting nggih Ora apal. apa? Hah? Sesideman. Oh, bawane rapal kok, Dek. Iya. Bawane lagi. Elisa mawon nggih. Elisa mboten napa-napa. Iya. Elisa. Ya nak. Sa, Nggih. iki sing iso nandangi wong tuwa Ben ora nesu ta. Ben ora nesu ya. Kimen. Ya sing apik Oh iya, Lek Kimen. Lek Kimen, gimana kesehatannya? Aku mau niliki Sukino. Sukino sehat apa ora? Tak rungokke coba ngadek coba tak rungokke. Rasamu piye Lek, rasamu piye? Piye to, Nduk? Coba tak rungokke sih. Nek saka ambune ra anake Seno tenan to iki. Iso suluk lho Pak Seno. Suluk lho. Unine piye Iso suluke? suluk. Iya, iso suluk. Elisa sing bocah wingi sore. Paribasan durung mudeng apa-apa. Durung tau kesenggol wong lanang iki mudeng nek iki bakal iso suluk. Iso suluk iki coba meneh. Lho, gawa cempala iki. Mosok to? Nggo cempala lho, Pak. Cempala kok ming sak nyu. Nek lek ngomong aku iso ora dipercaya lambene mimine golek pengakuan lho. Elisa lho iso ngomong dhewe. Aja nesu-nesu meneh, kok bahaya dinggo kandungane ya. Heeh, nek gampang emosi ki pancen ora pareng nesu-nesu. Kenceng kae nduk terus kenceng-kenceng. Oh, kenceng-kenceng keram ya. Keram. Paribasan turu miring rekoso. Aduh. Anu mengkurep banyaki, lumah lho kok lah ya rekoso. Wis kenceng-kenceng to kuwi. Pun kenceng-kenceng. Mbok diplotot e ngopo? Kaya wudun diplotot. Iki lho tas bersejarah iki dilelang wae iki. Tas perseteruan Sukimen dan Seno Nugroho iki dibuka dari 50.000 menurun ya. Kupake Pak Murdiman ki matur nuwun lho Pak Murdiman. Wah, wis jan Sukimen. Bapakne tulir ngekek iki malah Pak Murdimane akeh tinggo. Sukimen, aja nesu-nesu meneh ya, Mbak. Atang sutik campak Iya. anakku. Aja kowe iki wong lanang eling wong lanang, ya. Wong lanang ora gelem ngaku lanang. Suwe jebol banci tenang. Wong salah ora gelem ngaku salah kok wong lanang ora gelem ngaku lanang. Lah cenan kok wong lanang ngakune hamil. Suwe-suwe apa? Suwe jebol banci tenang. Kimin. Ya niki suluk. Bawa. Kuwi terus isih ana kuwi. Napa, Pak? Susune disumpeli saanane. Nanging kowe tetep dokoh wae. Masuk. Wis ngerti nek disumpeli saanane wong wedok ki cilike dentoino men ketok muncu-muncu men ketok wong lanang seneng kok cetok gombal kok ya dikemah-kemah. Gilani gaman yo kene. Cici. Kene banget. Kimin. Ra pareng. Lah kene banget kok. Wah, jan. Munekke aku biawak, munekke jaran, munekke apa-apa. Kuwi belum sepadan dengan menyakiti hati Dedek. Sing nguntekke jaran udu aku kok. Mangga. Nggih. Sesideman, nggih. Wiwitane Tepuk tangan kanggo Di Elisa Olkarus Alaso. Anderek sang pekik pria bagus kang ngolah budaya.
Rojimo. Wah. Musikalisasi Kelarasan kok Rojimo. Guru watonmu. Rojipat. Bener ta Mas? Rojimo. Yo Gur Rojimo. Bendera. Rojimo Mas, Rojimo lupatmo. Ora ditambahi T. Wah. Oh, syukur sengene Elisa to. Aku perlu Rojimo tenan lho. Bendera. Bendera terus yung yon selendang kuning kang sangking bukir swara kurang pramono ning wasis anggung rom marang bendara tias sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemang monggo luweh becik atenono timbang pepisahan liwat kincanging alismu kawasuhang landang atiku nadyan waslingsir yoswaku aku isih mampu neladeni salahku mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua nganyerimpung kehormatan
nuwun sedaya mawon matur sembah nuwun nggih. Nek kaya nek awan-awan ider ning arep omahku kaya Lah ya malahan. Dodolan rambut, Bu. Ayo wis ben nang Karang Sipati ngono, Mbak. Mimin Mbak Pri menika ugi dipun siaraken lumantar radio Kanca Tani. Yo, lan live streaming dalu menika 24.000 penonton. Alhamdulillah. Luar biasa. Ingkang tresna kalian kagunan Jawi luar biasa, Nduk. Naminipun Senomania. Senomania. Pundi niku? Jenengan. Bolo Senomania. Aneh-aneh. Iya, Pak Seno kathah penggemar saking Jawa Timur, Mbak Mimin penyanyi caket kalian Pak Seno nggih kirang langkung 1,5 jam saking gubuk kula. Benjang mbok kula diterke dulanten daleme Pak Seno silaturahim. Oh nggih sanes wekdal Pak Seno wekdalipun rongga. Ning ampun nyebar wisa teng omah. Mboten. Pun cukup niki. Bojoku ngerti aku mboten niki teren kita berdua mawon. Kapan dengan kebuka penggali ya tak tunggu wong rawuh. Ora ono kek nggo daster terus mbok ganjel wetengmu ngono. Ora dituthuk parut bojoku. Iya, mboten napa-napa. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, terbuka kaya karo saiki gentenan. Ya. Sing arep ngaturke. Monggo Mbak Tatin. Ya. Ya, Tin. Kowe saiki mentelo nek karo Mbak Tatin kowe rek agur mahkur di mamah kowe kok. Kakekmu ometeng neh kakek. Iki kudu sinden kok. Lah, ketoke gapura sing wedi-wedi ngono kaya malah. Apa gapura? Gapura sing selamat datang. Sukino ndi Sukino? Ngapa tekan-tekan arep nyumbang ya sok mbenek lahiran ya ora urung karo nyumbang kok. Aku nek tok sumbange ora apa-apa kok nek nyuguh ramurwat beritamu tekan kono-kono kok le. Ora kok le ya Pak Seno kok yang geragas men. Ora geragas pancen kebutuhan kok. Kebutuhan. Jenengan doyan iki ta, Pak? Kowe kok ya percaya ki kowe iki nalar ora? Lah iki ya mlentong tenan lho wetenge. Mlentong-mlentong dengkulmu mlocot kowe. Mbok menawa dadi tenan. Ora mbok menawa wis kejadian kok ndak mbok menawa. Wong rasa berburu sangka ya, nyoto. Nek melakukan paling iya, tapi kuine lho. Ora ana sinden tak bandem cepolo ndase kowe. Ya kan kula ora ngerti ya, Mak. Sapa ngerti tenanan ya. Ora iso. Kowe malah ngomong nek melakukan mesti iya ngono kuwi. Kek ya ling lakoni nang endi ngono lho. Wis sak ngarepku kok. Ora kurang dalan. Yo liwat ngendi jal? Sir padha irenge, sir padha senenge kok sing. Ora nek karo Pak Seno liwat ngendi? iki horor. Yo tekone nindake kok tekon karo aku. Aku ora mung sat mbok pasrah. Liwat. Walah Sukino. Liwat apa? Kok ngene ngapa? Cepake kadone. Cepake kadone rasa dikaduk iku. Bocah iki tak pateni kok. Iya. Sugeng dalu Mbak Tatin. Rasa sok gampang duka. Mboten kula mboten duka nek kali panjenengan. Iki mung nggo pralambang, nggo pralampita, nggo cecala. Nek wong wedok iku kudu kebaking pangati-ati. Serawung sak serawung sesuai dengan porsinya. Upama nampa tamu lawan jenis ya ning teras ae utawa kudu ning jero omah lawange dibuka dan durasinya aja malah mung glenik sak madya apa pentinge. Kang Mas mboten wonten menika wonten titip pesen menapa titip weling menapa kagem Kang Mas wis sak madya wae nek mboten kowe ento-ento kene ajeng ngeterke tole sekolah utawa masak ten wingking aja malah glenik monggo ndak mriki bapakne bocah-bocah ra ning omah aja. Sapa? Umpamane iki kowe weling kang sae menika. Anu dheke muni meteng karo kuwi menggo sasmita pelajaran. Lho sasmita kok. Lah napa sasmitane? Ayo kuwi nek nemoni wong lanang sing wedok nang omah bojone ra ono ki nek nemoni ya rasa ning jero omah ning teras wae. Nek jenengan ten pundi? Kono ora gelem nemoni lawan jenis kok. Terus ora gelem nek karo banci pancen didekemi 3 dina. Oh berarti ngono ta. Didekemi iki lho didekemi rungokno. Didekemi Mbak Mimin aja ning dalan meneh. Ayo tak arahke. Banyak 1000 jalan untuk mencari rezeki ora kudu tek-tek ning dalan. Diarahke antek 3 dina warah kuwi lagi klebu ning atiku. Oh. Lho ora kok didekemi Pak Seno ora. Ora kleru. Oh, terus Pak Seno nyanyi lagu pianone kan to. Mindekem tak dekemi ngono. Piano, mari main piano kok tak dekemi. Lah kae lho, mindekem tak dekemi. Iya.
Ben ra apa-apa. Wis kono do di puas-puaske. Iya. Iki mau nganggo rasa kapang karo Pak Seno. Saiki sliramu atur panglipur, asung panglipur kagem para pandemen ingkang wonten ing wagon miwah ingkang live streaming wonten dalem. Iki ana pamundutan Tin, sambel kemang iki. Ya, saka Pak Nur Cahya. Ya, monggo. Nggih. Diaturake bawani sik. Ya. Pamerno nduk katiasanmu. Bawane napa, Pak? Oh, mambiat mayon wae rasa aneh-aneh. Nggih. Gustine tesih lenggah napa? Ah kaya lenggah ning kono. Ten pundi ta ra? Nang ngisor. Nyapa to, Mbak bilih Mas Jaduk Mboten tasih ana lenggah apa. mangke kolaborasi sanes wedang nggih Mas. Nggih. Oh iya arep patutan rumah Jaduk iki kok. Mboten kok mboten kersanipun kita kolaborasi dalam musikalitas ngaten lho. Wadake ora. Sapa-sapa kok arep dialog. Gusti Yudha sing kersa patutan karo kowe. Nek arep dientukke jarane. Badhe kasuwun dados abdi dalem ngaten lho. Ahawahau. Gepakan Ya. mambiat Ya. Aja tak Sing ngempule nabung nganggo genter kowe mak klontreng barang. Men aku iso nyawang polahku lho, Pri. Bingunge kok ya. si gundul ta. Tanah Si gundul keluar masuk. lah India. keluar masuk mana India. Apa gak teruske? Ra keluar masuk Gumelaring. Ndas gundul. Tanah. sekarang di mau Tanah. tanah kau
gundal-gundul wae lho. Kowe kepadune bayangke kok ya ana Mbak Tatine kok. Ah kok sirah gundul Tanah. Tanah India Gumalyaring Taman Sarinoswan Ya, mangga, yuk.
Rampung jogetane ya apik, sing nyepet-nyepeti sing kono dhewe. Iya. Ora iso joget, ora iso megal-megal kaya Mbak Apri. Waduh. Dikendeli kur ngombe langsung nenggak potas. Kok potas? Minum itu 8 gelas sehari minimal. Waduh. Sing perkara ki ora ngombene jogetmu ki lho. Dehidrasi. Allah, lah banget Allah. Bisa kok pas karo Pak Sino kuat tok saiki gampang kesel. Pas nderek Pak Sino pertama. Nah, ya yuswane wis nganu kok ya. Ancik. Pun 3 tahun mboten krasa nggih nderek panjenengan nggih. Nggih napa? Nggih. Weh lah matur. Wong lanang sih sok nglali lho senengane 3 tahun. Ngono meneh. Ora suwe tak centelke wit kono kae kok. Iya. Apa-apa titik-titik kok jero aleman, titik-titik aleman. Lah pun 3 tahun nderaken panjenengan kok ora bukti nyata to. Nggih. Ya berawal dari wilayah Ngodian. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Oh, malah iki ya panjenengane Mas Jaduk rawuh mrene iki merga ana kesinambungane. Iya. Panitia Saparan Kewagon bahwa Ngayuk Jazz 2019 akan diadakan di Kewagon tanggal 16 November 2019. Oh ya, hari Sabtu Mas Jaduk Werianto, ya pimpinan Ngayuk Jazz kuwi. Pimpinane Ngayuk Jazz ki Mas Jaduk Werianto nganake neng dusun Kewagon. Bintang tamune Godfather and Broken Heart. Oh, masih dikempot. Didi Kempot, Soimah, Sobat ya. Ambiar. Matur Mas Jaduk nyun ngapunten boten saged nderekaken panjenengan. Lah ngapa? Ora dikon. Tak omongi to. Iki Ngayuk Jazz. Iki dadine Ngayuk Jazz ki nek anu apa jenenge keregetan banci iki kok bakal apik. Iya. Nggih, dadi tamu undangan mawon nggih Mas Jaduk. Ah, nek selo jenengan rawuh mboten napa-napa. Nggih, mboten Nonton. Iya, karo Ider. Kok ider niku. Malah ra kober nonton mung lider kuwi dipikir. Nggih. Ya. Siji meneh, Mak. Mbak Ayu ki ana panyunan saka Pak Tumiyono. Ya, ning ora ana apa-apane lho iki. Ya. Engko ndak aku ditagih. Ya. Sembah sungkem kula Pak Tumiyono. Saking Mbak anu nggih Klaten Bayat nggih. nggih. Bapak Tumiyono saking ngerangan Klaten. Bayat. Ya. Awak dhewe saking akeh diparingi yuk ya dipinangkani. Heeh. Kersakan menapa Pak Tumiyono? Bajing loncat kemaranipun ya bajing. Bapak Tumiyono matur sembah nuwun peparing panjenengan kala wingi wonten Cawas sampun cementel kagem kula. Alhamdulillah. Mbok-mbokke apa? Suntik KB. Sembah nuwun pun ngupeni kanca-kanca seniman penyanyi tresna budaya. Nggih. Ya. Ayo nok bajing loncat Mbak Ayu Nggih. Purwo Bawarungi. Lestari karo Nduk Inces. Lah kowe ngapa? Ya. Bawani, Mbak. Gunung Galunggung Kabengkur. Oh, basa Sunda iki. Ya. Gunung Semadang Katunjang Telaga
lan sukan Ayo dijogeti ora Mbak Mimin kok kaya wis megap-megap. Nggih Mbak Apri menika badhe njogeti nggih. Kok tak nduk. Ora kaya nek wong loro ya, wis ayo. Iya. Ayo nduk, ayo. Aduh. Tepase wae kaya tepas penari anak TK. Ya wis ben lah apa-apa. Mangga, yuk. Staminane Mbak Apri iki luar biasa tenane. Iya. Sing siji ming jegadu lulate. Nembe Garbini menika benten Kang Mas. Ya. Bajing lu. Ya. Bajing luncur, bajing luncur, ras tanah, aduh, adi lepat ngarasan.
Iya. Nggih, sampun. Wis diaturake. Matur sembah nuwun, Mbak. Ayu, ya. Tur karo iki ya nganu ya nek ora kok kedawan. Ya, wektune ya diponto-ponto. Mula matur karo Mbak Apri, Mbak Mimin ya dipedhot semene sik engko gara-gara diteruske ben panjenengane paring pangandikan kagem para warga kewagon kene. Ya, monggo. Mugi-mugi tradisi saparan dukuh wagon mriki tetep lestantun, tetep lestari, mboten sekedar cerita mawon, nanging tetep berkelanjutan ya, Nduk. Ugi sansaya rumakatipun kekadangan panyunan pandonga kagem para luhur ingkang sampun memperjuangke wilayah wagon mriki lan ugi anggen pados pangupa jiwa miwah tetanen miwah maliginipun ingkang damel gendeng boto lan saderipun sedaya lancar samungkawisipun ngaten. Rahmat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria. Tan samar pamaring sukma sinuk maya winaya ing asepi sumimpen telenging kalbu